Ciralu, go! Jangan lupa tekan like, tekan subscribe, juga tekan tombol lonceng agar kalian dapat mengikuti video-video selanjutnya. Oke guys, oke dulur, melaku istintani konco-konco kae. Hei dulure akeh hei. Dulure akeh iki ning kene salam-salaman sik kene. Mas. Kandhani kok wis isa eling ta. Aku tak perdana sik aku jajal. Lah. Pak. Duh. Kayak iso metu. Go. Mantap. Go. Sek, sek. Kita delok petet. Yes, sek. Kene leren. Iki go lobet. Falkae cukup. Oh ya, itu ya. Tinggal betet, kata temato ini. Ini betetnya menang-menangan nih. Ciralu, go! Balik di CI, bos! Sold out.
Oh, apik sana. Wes sak putaran cukup. Sak putaran cukup. Di Badrul ora ono Badrul, Badrul ora ono. Purkul wayu di. Cret. Ra. Ayo. Ayo lo ge. Wes. Ji. Ro, lu. Go. Dudu. Kok iso bunyer. Gelem. Munggah. Dewe menunggu desa kumpul kowe taro. Iya. Antar ya. Lho ning tidur ngene. Modele kok ceburunan dene iki ya. Ra. Lu, go. Aduh, sapa yang mudun sik iya, betet. Ayo trio konur, ayo trio konur, yo yo. Sayup. Sok kudu dipisah isik. Oh, loro ati tenan to. Beno, hilang ya wis. Siap. Hilang ya wis. Los padahal batin. Totoe mbek ku pepet ta wi. Jump. Go!